Sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sedaya jamaah istighosa Yasin tahlil gedengan ingkang kawula hormati. Kula namung badhe nyampaiaken informasi nggih saking Kementerian Agama. Niki insyaallah benjing tanggal gangsal 11 Juli dinten Rebo kali tanggal 16 Juli Kemis, nggih Rebo Kemis. Niku badhe wonten program namine Rosdul Kiblah. Programe namine Indonesia Berkiblat. Indonesia Berkiblat niki maksude dalam setahun niku kan matahari ngelewati nginggile Ka'bah. Niku dalam setahun ping sekawan. Mei tanggal 27 28 apa 28 29 ngoten kesupen kula. Mumpun kelewat sing Mei. Kali sing Juli tanggal 15 kali 16. Lah niki termasuk momen berharga kangge kita. Kenging napa? Karena nek srengenge niku lewat nginggile Ka'bah di jam tertentu, Beijing niku jam 16.27, setengah gangsal. Setengah gangsal kerang kedik. Iki dinten Rebo kali dinten Kemis tanggal gangsal 11 kali 16 Juli. Jame setengah gangsal. Bakdo asar niki setengah gangsal. Niku nek pas srengenge lewat nginggile Ka'bah pas. Ten Ka'bah niku pas duhur niku. Ten Mekah. Lah ten mriki niku pas sonten kan kaceke kan sekawan jam nggih mriki-mriki. Niku faedahe napa hikmahe? Berarti semua bayangan di seluruh dunia niku sedanten ngadepe kiblat. Kiblat. Karena srengenge ini pas nginggile Ka'bah. Sehingga ayang-ayang itu seduanten ngadepe kiblat. Nah, niki napa manfaate kangge kita napa? Kangge kita nepakaken kiblat kita masing-masing. Nyocokno kiblat kita. Kiblat sing kula maksud niki mboten sing ten masjid utawa musala nggih. Nek pun ten masjid musala pun kersane. Mboten usah diode-ode. Sing pun dados mboten usah diode. Sing ten dalem jenengan. Utawa sing badhe mbangun masjid musala. Termasuk perkantoran. Niku kan mboten dibangun presisi menghadap kiblat kan. Nek sing dibangun presisi menghadap kiblat kan masjid musala. Wis karuan niku. Tapi nek omah-omah niku kadang kita nderek bangun kan apa jare luas tanah itu Pak. Mosok jenengan badhe bangun di padakno kiblat kan koyane mboten. Dipadakno karo luas tanah terus embonge ngadep ndi kan secara konstruksi kan ngonten. Nah, kadang kita niku kan mboten namung salat ten masjid musala tok. Kanjeng Nabi kan dawuhaken la tattakhidhu buyutakum kuburan. Ojo sampai omahe kaya kuburan. Gak tau dienggo salat. Salat ten masjid musala suwae kanggene salat jamaah rawatib. Tapi nek salat sunah apike ten kene daleme piyambak. Afdhalu sholatil mar'i fi buyuti illal maktubah. Api-apike salate wong iku nang gone omah. Kejaba nek salat wajib. Nek salat wajib niku apike teng masjid musala jamaah. Tapi nek salat sunah kados jenengan duha, salat dalu, bahkan qobliyah ba'diyah niku sakjane apike niku nang omah. Qobliyah ba'diyah. Cuma awak dhewe nek qobliyah ba'diyah nang omah malah gak sida salat. Penake ya nang masjid. Nah, ten ngene dalem kita niku kan jenengan gadhe tempat khusus kangge salat nggih kan. Lah kita kadang pokoke beber sajadah sak-sak tok. Jebret ngono tok wis pokoke ngadep ngulon Allahu Akbar. Ngono sajane ngono. Lah mumpung niki enten momen Rosdul Kiblah di mana matahari pas lewat di atas Ka'bah dalam beberapa menit gitu, 3 menit lah toleransinya. Berarti jam 16.27 sampai 16.30. Mek 3 detik, 3 menit tok. Niku kita nepakno kiblat kita. Carane gampang. Niki wau lak ngadep kilen nggih. Nah, mangke pados ayang-ayang sing napa sonten niku kan berarti nanti napa srengenge kan mlebet mriki nggih kan. Srengenge mlebet mriki, nyorot mriki. Lah make kantun ditingali kaya niki kan
garis lurus to niki. Nggih. Napa jenenge? Nek ngarani apa jenenge, Pak? Kusen. Ya, kusen ini kan lurus. Nah niki mangke nek enten ayang-ayangi. Nah niki berarti ayang-ayangi pas kenceng ngadep kiblat. Kantun madakno ngoten tok. Nek sing kaya rumiyin nate tahun rumiyin niku daleme Pak Harno lek boten salah pas wae ngaos Husnul Khotimah lho. Dalam jeneng alun kali ibu-ibu. Kula tasik kemutan 2 tahun yang lalu nompongan. Nah, niku ten Jawi ini kan enten srengenge sing ngilen niku. Nah, terus dikencengno kali tembok niki. Nah, tembok niku mangke niki garise kiblat. Terus kantun dikek tenger berarti ngadep kiblat rada rono. Biasane dicocokno karo nate lantai niku nggih. Nek iso lurus karo berarti daleme jenengan presisi ngadep kiblat. Tapi nek mboten lurus berarti kok sajadahe rada ngalor titik ngoten. Nggih, utawa rada ngidul titik ngoten. Antun ngoten tok ben kita olehe salat niku amrih mantep lek iki ku ngadep kiblat. Kula terus terang ten kontrakan kula niku lah mboten pas, Pak. Diarani ngadep ngalor ya ora, diarani ngadep ngulon ya ora. Rada miring. Makane salate kula kali salate bojo kula sing ndugi iki miringe sebelah ndi. Leren nyocokno sik ngoten. Lah pentingnya nopo? Memang ngeten nggih kula dedahaken riyen. Kula riyen nate njelasaken. Kiblat niku kan kanggene umat Islam niku kan Ka'bah nggih kan? Ka'bah. Tiyang sing salate ten lebeti Masjidil Haram niku wajib pancer Ka'bah. Fawali wajhaka syatrol Masjidil Haram kudu pancer. Gak oleh belok titik kan mboten angsal. Nek ten lebeti Masjidil Haram lho, kan kudu pancer dodone niku kenceng karena saged ningali Ka'bah ten ngajenge. Tapi nek sing ten jabane Masjidil Haram mboten saged ningali Ka'bah. Niku pancere sing penting pancer Masjidil Haram. Meskipun mboten saged ningali Ka'bah. Lah sing parah niku sing kaya kita-kita ngenten Indonesia. Sing jarake waduh, ya ora iso ningali Ka'bah, ya ora iso ningali Masjidil Haram. Lah terus yo napa carane lah? Para ulama enten 2 pendapat. Sing mayoritas ulama Hanafiyah, Malikiyah kali Hanabila niku dawuhaken ngadep kiblat niku jihad. Dadi syatrul Masjidil Haram niku dimaknani jihad, diarani pancer. Lah pancer iku munggo kita kan sekawan nggih. Enten lor, kidul, kulon, etan. Lek ten ilmu matematika nek didamel niki Pak derajat mutere niki sak puteran niku pinten derajat niku? 360 nggih kan busur niku lho Pak. Nek muter genep kan 360. Niku ngitunge kan sangka lor. Lor niku berarti 0 derajat. Engko mlakune kaya jarum jam. Ngetan pas niku berarti 90 derajat. Terus ngidul pas niku 180 derajat. Ngilen pas niku 270 derajat. Lah Indonesia untuk ngadep kiblat niki mboten 270 pas mboten. Rodok ngalor kedi. Rodok ngalor kedi. Nek diitung ten ngene derajat niku sekitar 290 sampai 295 derajat. Lah monggoe mayoritas ulama niku wau Hanafiyah, Malikiyah kali Hanabila. Sing penting jek diarani kulon, mongko jek disebut ngadep kiblat. Senajan to kurang titik, luwih titik ra masalah. Mergo sing dianggep iku jihad ngadepe arahe. Kiblat nang ndi? Kulon. Oh, berarti nek wong ngadepe jek disebut kulon, berarti jek diarani ngadep kiblat. Kecuali mencenge kenemenen ngidul utawa kenemenen ngalor, mongko ra iso diarani ngadep kiblat. Bahkan Darul Ifta Al-Misriyah nggih, MUI ne Mesir niku ndawuhaken nggih. Batas toleransine wong diarani kiblat niku nek mencenge ora nganti 45 derajat. Berarti nek jek di antara 270 niku kelebihan titik utawa kekurangan titik mboten sampai lebih 45 derajat, mboten sampai kirang 45 derajat, maka jek diarani ngadep kiblat.
Iku mungguhe mayoritas ulama. Tapi mungguhe madzhab Syafi'iyah niku mboten angsal. Kudu pas pancer. Kudu kenceng pas. Loh, lah terus kudu kenceng pas niki yok nopo? Wong kita kali Ka'bah mboten saged ningali. Kita kali Masjidil Haram mboten saged ningali. Lah zaman sak napa Imam Syafi'i padahal dereng enten teknologi kados ilmu falak sakniki. Niku pun saged manceri ngangge ilmu falak niku. Ngangge perbintangan, ngangge ilmu anu pun saged. Napa malih zaman sakniki tambah gampang, Pak. Zaman sakniki niku pun enten aplikasi HP. HP ini jenengan enten aplikasi kiblat enten, Pak. Dadi karen dikalibrasi riyen dibentuk angka 8 ngenten iki HP ini diobah-obahno sampai ping 5 ping 7. Terus manten-manten dikenceng nang ngenten. Niki mangke jarume kan nduding dhewe ten gene arah kiblat. Bahkan pun enten derajate. Dan mboten mungkin 270 mboten mungkin. Mboten mungkin kenceng kulon 270 mboten mungkin. Mesti napa miring ngaran nggih, miring ngaran titik. Nggih sekitaran niku 290-an sampai 295. Nah niku. Dawuh Imam Syafi'i kenging napa kok kudu pancer. Mergi nafsiri ayat wau lho. Niku diarani kudu ainul kiblah. Kudu pas pancer kiblat. Lek gak nek miring sak derajat niku nek miring sak derajat nggih. Sakniki umpami ten mriki dipancerno ten kiblat ten kulon. Terus kita kok mencengi kok sak derajat. Niki antara Ka'bah kali sing kita pencengi, sing kita miringi. Nek ditarik lurus niku kacake 111 km. Dadi mboten ten Ka'bah malah waduh malah ten negara liya. Misok mboten Texas mboten Amerika mboten pundi. Dadi niku madzhab Imam Syafi'i nggih. Tapi niki namung himbauan nggih saking Kementerian Agama. Karena ngenten. Kiblat niki penting sangat kangge umat Islam. Siji, mergo kiblat niki termasuk syarat sae salat. Salat niku kan syarat sae enten gangsal. Suci awak, sangka najis, sangka hadas. Suci pakaian, sangka najis. Suci panggenan, sangka najis. Klambine nutup aurat, terus kudu ngerteni wektu matu salat terakhir nggih niku kudu ngadep kiblat. Niku syarat sae. Kiblat mboten namung kangge syarat salat tok. Niku memang sing fundamental niku, sing paling penting niku kangge syarat salat. Tapi mboten namung kangge syarat salat tok. Jenengan donga tata kramane niku ngadep kiblat. Makane lek jenengan mantun salat jenengan pirsani imam niku. Imam nek mantun salat salam niku kan mesti miring Pak nggih, merubah posisi. Mbok nengen, mbok ngadep ngetan, pokoke ngrubah posisi. Wiritane. Mangke nek ndonga balik malih ngadep kiblat. Termasuk sing wajib malih niku wong mati. Wong mati niku kan mujure kudu ngadep kiblat. Nek sirahe ngalor, tapi lek ngadepi kan kudu miring ngilen kudu maring kiblat. Ndak enten Pak, ternyata rumiyin ku nate enten diukur. Makam niku mboten ngadep kiblat. Bahkan enten sak makam niku penceng-penceng ra karu-karuan. Dadi nek sing rono, ana sing rene, ana sing dadi sing ngeduk kali sing panitiae makam niku mboten sepakat. Sing bener ya kiblate rene, sing bener dadi mboten estetik lah cara ngono didelok wong iku mboten rapi ngoten lho. Nah, lek sing mayite mboten enten masalah, Pak. Bah jenengan adep nang ngulon, bah adep nang ngetan, mayite ra lapo-lapo. Nah, sing wajib kan kita. Nek kita kok keliru ngadepno ya kita sing tanggung jawab mangke. Termasuk ngadep kiblat niku penting kangge napa malih? Kangge tata krama ten kamar mandi. Ten kamar mandi qadil hajat niki dawuhe Masih Fathul Qorib, ahli Fathul Qorib niku. Niku kan dimakruhno, enten sing ngarani makruh tanzih, enten sing ngarani makruh tahrim. Mboten nangsal ngadep kiblat utawa mungkuri kiblat. Nggih. Ngadep kiblat wae nang kamar mandi nggih mboten nangsal. Membelakangi mungkuri nggih mboten nangsal. Termasuk ngadep srengenge, mungkuri srengenge, ngadep bulan, mungkuri bulan nggih mboten nangsal. Karena kiblat niku termasuk
panggonan suci kangge umat Islam. Mboten angsal diibaratno lek pas wayahe teng kene kamar mandi. Meskipun enten ulama sing iku kanggo napa niku tiyang sing qadil hajat teng kene sokhro teng kene ora-ora. Tapi tetep mawon kita niku nek pengen dadi wong Islam sing tata krama, aja sampe teng kamar mandi niku nek pipis utawa buang air besar ngadep kiblat utawa mungkuri kiblat. Nek ten mriki ya aja sampai ngadep ngulon utawa mungkuri kulon. Termasuk ngidu, Pak. Wong ludah niku lho. Tiang ngeludah, tiang ngidu niku kan tata krama ning mboten angsal nengen nggih. Mboten angsal mengarep, tur mboten angsal ngadep kiblat. Ngidoni kiblat mboten angsal. Niku nek tiang tata krama. Nggih memang gak sampai haram. Tapi secara tata krama kaya ngoten. Dadi sakjane kiblat niku kangge umat Islam niku penting sangat. Sing secara fundamental syarat saniku nggih salat niku wae, tapi lintune niku tasih kathah malih. Nah, mumpung niki enten momen Rasdul Kiblat. Nah, monggo jenengan saged nggunakaken niki kangge dalem jenengan. Ben jenengan niki olehe salat ten dalem niku kanthi madhep iki lho bener ngadep kiblat iki wis kaya ngene iki sajate aja di otak-atik kaya ngene. Nek perlu niku dicat napa dikei isolasi napa-napa kiblate rono. Kaya ten hotel-hotel lho, Pak. Ten hotel-hotel lek jenengan ngadosi kiblat kan ditekek nang dhuwur kadang nggih. Nah, sing nate nyipeng hotel. Ya kaya ngoten niku. Ben kita niku cara nginep nang kono niku mantep ngono. Termasuk tamune jenengan. Tamune jenengan sing mungkin nembe ten daleme jenengan badhe salat cek gak ingak-inguk sebelah ndi iki. Kula nate kedugen tamu iku salat ngadep ngidul kok. Wis mari kan. Lah, wis mari salam kait ngerti, Pak. Lho, sampean mang ngadep rono. Iya, waduh. Niku nungguin madzhab Syafi'i tetep batal niku. Kudu dibaleni. Nek madzhab Malikiyah memang mboten, tapi nek madzhab Syafi'i tetep kudu dibaleni. Makane niku penting kangge kita. Makane daleme jenengan niki khusus kangge dalam kita mawon nek masjid musala mboten usah diode-ode wis pun kersane. Kita yakin mantep mawon kalih sing bangun masjid kalih sing bangun musala ngoten. Tapi dalam kita niku kan tidak dibangun presisi menghadap kiblat. Lah kita piyambak sing kudu ngepasti. Ngoten nggih. Namung pemberitahuan mawon. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.